Bareng nih. Bismillahirrahmanirrahim. Urup-urup Rasulullah metu murup ing zatullah Allah musik sajrone ati Allah mubah sajrone rasa. Ya rasa, ya pengrasa, ya penguasa, ya Rasulullah, ya ingsun rasane Allah, ya ingsun Allah. Hu hak apal. Endi to rasane Allah mau wis kula kandhake jenengku rasane. Wis takon. Gusti Allah asma jenengan jeneng. Bedane apa asma bari jeneng? Jenenge siapa? Lah ya wis. Dadi jenengku rasane Allah. Rasa Allah ketutupan karo jenengku kuwi, ngoten lho. Lah karena jenengku wahyu, makane wahyu ditugasi kongkon Allah, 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 Allah. Ben urip apa ben mati? Ben mati. Kok ben urip? Ben mati. Sifat kamenungsanane ben mati. Ilang basariyah, wujud robbaniyah. Ilang ananiyah, wujud ilahiyah. Paham nggih? Niki ngilangne sifat basariyah, wujud ke sifat robbaniyah. Ngilang ke sifat ananiyah, wujud ke sifat nek uluhiyah niku torekoe Abu Yazid Al-Bustami. Mane Abu Yazid wani zikir anallah, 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 tapi ora ning lisan. Zikir anallah, anallah ora ning ingsan. Lamun dijawabna ingsun Allah, Allah ingsun, ingsun Allah, Allah ingsun, ingsun Allah, Allah. Anallah iki ngoten niku. Penjelasane kaya konon mau. Paham? Balik neh. Sing weruh mata kuwi jasad. Sing nyebabne bisa weruh kuwi kerana masih ana nyawa. Sing meruhke kuwi zat utawa rasane. Pengen ngerti rasa? Sampeyan Allahu Akbar salat ning masjid ning musala. Lesane maca Fatihah. Kok ana sing bisa maca lanjutkan iku sapa ngono? Ngerti? Lesane Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Karena ning ngarep pas salat ana tulisane, masih ana sing bisa maca iku. Lanjutkan 2 periode. Sing maca sapa iku? Wong lisanmu maca Fatihah. Sing bisa maca lanjutkan 2 periode iki sapa ngono lho. Nggih. Allahu Akbar bisa maca Wadimur. Lho ki sapa sing maca Wadimur iki? Tenanan aja ingkar. Allahu Akbar, pasukan berani mati. Indramayu reang, ngono iso maca. Padahal lisanmu ki lagi ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina. Lha iki sing maca sapa? Sadar? Lah ngaji niki ngarahke kuwi. Karena menungsa ki niku. Sasaran pendidikan ki ning niku. Nggih. Pendidikan rohani ki niku. Niki yang berkata Imam Al-Ghazali. Kok ngerti? Karena penelitiannya kula pas ngoprek-oprek kuwi ngoten lho. Pendidikan menurut Imam Al-Ghazali. Pendidikan menurut Ibnu Khaldun. Pendidikan menurut Max Weber. Ngono iki. Kuwi filosof. Pendidikan menurut Ki Haji Hasyim Asy'ari. Pendidikan menurut Ki Hajar Dewantara. Pendidikan menurut Imam Al-Ghazali. Dari beberapa para ahli tadi saya simpulkan, tujuannya tetap satu. Imam Ghazali yang paling tegas mengatakan tujuan pendidikan itu ya ke hati manusia, bukan ke otak. Otak ki mung ming marai pinter. Tapi nek pendidikan niku ning ati dudu ning utek.
Karena akeh wong pinter ora bener, ngoten lho. Saya ngapunten, ana wong korupsi triliunan iki wong pinter wong bodoh kira-kira. Pinter, tapi beli bener ngoten lho. Lamun arep ngumpet nih, ngumpet ke duit 100 triliun iki kok iso. Nek ora pinter kan mboten saged nih. Paham? Tapi karena jiwane ora bener. Dadi nek Indonesia niki pengen bener tenan, sing kudu didandani yo batine kuwi. Disadarke ana Allahe. Mudeng nggih, dielingke nyawamu ki nyawa Allah. Kowe dadi manusa ilinga Allah, nyebuto Allah, zikira Allah, ngoten. Karena Allah gur dadi kembang lambe, malah ge perdebatan, ya kuwi sing marai ruwet. Coba nek kabeh Allah, Allah ning kene iki. Arep rakyat, arep pejabat, arep nyolong nggih wedi nih arep korupsi. Sebab napa? Lamun wedi Allah tenan. Ana Allah. Lamun duwe pikiran ora ana wong weruh. Di saat kula jenengan duwe pikiran kanda ora ana wong weruh, di saat itu pula sampean dudu menungso. Lho apa sampean dudu wong? Sampean dudu wong. Langka wong weruh. Lho kok langka wong weruh? Mu sampean lho wong kok langka wong weruh piye? Kethek apa? Wedhus. Lah di saat itu lho, kesadaran manusia itu hilang ki ngoten niku. Sendirian dalam kamar lampu peteng kondo ora ana wong. Lah apa sampean dudu wong? Ora sadar. Oh, kula sanes wong kok, kula kethek. Ane ngono ya wis. Mudeng nggih? Arahnya kemana paham? Jadi didikan ngaji kita mriku. Dalam dunia pendidikan apapun istilahnya, mau MTS, mau SMP, mau TK, mau SD, mau perguruan, aslinya mengarahnya ke situ. Niki tenan. Pangapunten nggih. Karena tesis kula membahas surat Luqman 7 ayat niku sampai 250 lembar. Jadi kalau ngoprek-oprek daftar pustaka niku meh 200. Ora guyonan kula nggih tesis niku. Jan. Itu niku daftar pustaka tuh hampir 13 lembar. Ya kurang lebih 200 lah. Lamun kakean ya 150. Daftar pustaka be 150 buku yo akeh kan maca berarti. Lamun maca maksud. Jadi secara hujah kuat. Masya Allah, kayak ini tuh pendidikan. Jadi kalau merenung di situ, saya menemukan beberapa novelty hal yang baru dalam dunia pendidikan. Karena sing sampean dadi guru ya paham niku. Kudu apa? Afektif, kognitif, afektif, psikomotorik. Ini pendidikan afektif ini kalau dalam pendidikan Islam itu apa? Ini. Pendidikan kontemporer nyebutnya afektif. Afektif itu pendidikan apa? Tawadhu, syukur, perintah sholat, jangan sombong, jangan mensekutukan Allah. Situ sudah ada klasifikasinya. Oke. Jadi kalau nanti pas ujian tesis sidang munakosah, kebaruannya apa? Saya menemukan hal yang baru. Oh, pendidikan kontemporer namanya afektif, pendidikannya ulama klasik salaf namanya ini. Pendidikan ini, prakteknya begini, analisanya begini, desain pembelajarannya begini, development pengembangannya seperti ini, implementasinya begini, pengaplikasian prakteknya begini, kok ada orang kurang pas, evaluasinya begini. Oke. Nanti insya Allah kalau lanjut nanti Pondok Cikawang itu kurikulumnya apa mau tak desain sendiri. Saya nggak mau ngikuti kurikulum Merdeka, dijajah. Oke. Secara uang dari kurikulum Merdeka. Tapi melihat hasilnya itu kadang banyak perkalian orang ngerti. La ilaha illallah. Ada orang duwe. Mending ngene wong dalan. Karo guru nglawan. Iki gara-gara kurikulum Merdeka. Saking bebasnya guru malah wedi. Aneh kan? Guru ini punya hak. Paham nggih? Mane kula ketika anak santri dititip naning kula. Pasrah tenan, apa jari kita? Jangan pernah mempermasalahkan bagaimana caranya saya mendidik pada anak jenengan. Kok sampean melaporkan saya, mengkriminalkan saya atas nama HAM, hak asasi manusia. HAM saya juga dilanggar sebagai seorang pendidik. Iyalah.
Ketika geraknya guru pendidik dibatasi, mengkenen ora oleh, nyur nyentil setitik ora oleh. Dihukum, dikon ngadeg ora oleh karena itu nyiksa jarene. Oh, berarti HAM saya juga dilanggar sebagai seorang pendidik. Jare kongkon didik. Paham ya? Semoga ridha Allah ya. Sama kayak kula datang ke dokter. Sing omah kulit waras tekan kana dibedel. Yo carane dokter le ngobati mengkonon kok. Mungkin caranya guru menyadarkan murid harus dihukum, digundul, disekor, di DO, baru kapok. Itu dunia pendidikan harus begitu. Paham ya? Niku saya belajar 1 semester evaluasi pendidikan. Apa yang harus dievaluasi? Termasuk gurunya, sistem pembelajarannya, model pembelajarannya, latar belakang siswanya kok bisa begini nih apa? Oh, iku malah wong kuliah. Balik neh ngaji. Wah, iki nek sing kuliah mahasiswa elok kae yakin. Iki yo kabeh mahasiswa kok. S3 kabeh. Karena jari dokter yo ngaji ngeten iki ngaji S3 nih. Tenan. Iki nek ora pikiran-pikiran dokter S3 ku abot. Lah kok jenengan kuat? Nah, iku lamun di ijazah S3 sampean itu. Tapi kacae ora tahu sekolah akademik ngoten mawon. Tapi niki ngelmu S3 lho tenan. Orang S3 kadang bingung kok. Kanggo nalar kene iki. Paham nggih? Balik neh. Allah wujud apa gaib? Nyata apa jare? Ning kanan nang ngene. Bisa apa bareng? Tenan apa jare? Masalah tenan ku apa jare jenengan? Diyakini napa enggak urusan Semoga ridha Allah nggih. Semoga berkah. Paham? Paham? Allah papat? Yakin? Allah ki ono papat yakin enggak? Kudu yakin Allah kok ono siji. Nek Allah siji ora dadi, duh. Ora muni. Misal Allah siji, Allah kok siji, endi? Alif tok. Ora muni. Dadi Allah ki muni. Tapi muni dudu ati. Allah muni ki wujud. Mat mudeng mboten? Wis kapuren tek, balik. Balik neh. Sing muni kapur ki iki apa iki? Lho kan? Cangkem ki mboten muni, ngarani. Kok jera paham? Kuwen apa? Kapur. Tapi sing muni kapur ki niki napa niki? Karena sedurunge sampean arani iki wis dadi oh kuwi Allah ngarani. Paham? Mana Allah aran kan? Diarani Allah. Asma lan didate. Niku napa? Kapur. Kuwen sapa? Allah. Endi? Lho kok endi? Aja endi. Nek endi dituding, nek dituding dadi basyariah. Afngal asma sifat zat, jasad qalbun rosir kuwi diarani wujud. Aja kok mengkonon. Lah nek ngono ya ruwet, ora mbok rasake. Mosok wujude mengkonon, nek ora mengkonon private. Balik neh. Yang bunyi kapur tuh ini apa ini? Ini sebelum jenengan aran iki wis dadi. Wis dadi arane kapur. Mudeng nggih? Kok jangan muni kandha kapur niku mung sak derma apa? Ngarani. Mung muni. Tapi sadurunge jenengan unekke iki wis kapur wis wujud. Kasar. Jadi sadurunge jan ngarani Allah ki jane wis Allah. Nek ra ngono ya ilang no Allah. Terus Allah nomor pira Allah ilang ki? Allah langgeng ki niku biyen Allah, sekian Allah, ngesuk ya awal Allah, akhir dunya Allah, akhirat ya. Langgeng ki ngoten niku. Bisa? Paham?
Niki nembe mukadimah lho. Durung ngaji. Lah kitab durung diwaca. Jam pira? Ah wis. Wah, kira situ maca piye. Diwaca sithik nggih. Mung pirang baris kok nih. Ora sik ora nyambung, supaya nyambung. Lamun kok niki diterang nih, ya titik baik karena bahasanya wis ning kene mang. Paham nggih?